saiki ra gelem kotangan. Te aku pokoke saiki ra gelem kotangan. Ora gelem kepotangan. Kotangan. Aku mohe kotangan. Wah. Yo. Nek nganggo tekan ora kotangan barang kuwi. Wis diaturake adat kang wis. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sembah nuwun iki kinaryo pambuka tak caosake para sedulur-sedulurku ana ing ngendi wae sing padha kepareng amrisani. Oh iya, ngono ya, maaf. Merga saka para-para kang padha paring dawuh lan uga iki mau selamat iki tak caosake marang TPA Miftahul Jannah. Iya. Yeah. Lan kene uga ana sanggar tari, sanggare ning pojok kulon kono. Oh iya, ana sanggar tarine. Iya, syukur budaya bakal saya tumangkar lan Kremboko. Ngono.
layang panyuwunan werna-werna no. Iya diwaca mbaka siji. Iki sing lumantar HP, SMS utawa WA karo aku lho kowe panjenengane putri Kurotayun saka Bulukumba Sulawesi. Lan panjenengane Bapak Subianto saka Bekasi, Bapak Sono saka Bintaro Jakarta Selatan lan Pak Firman saka Bogor ngersakake lelagon langgam dadi ati. Oh iya mengko dicaosake. Njur iki uga ana sing dikanteni duit sugeng dalu kagem Mbak Limbuk nggih. Nyuwun lagu Podang Kuning yang dipun aturaken dening Mbak Elisa Orkarus Alaso saking Pak Mujar Sugito Pujung matur nuwun nono di desa Tos. Wah iki engko lak teko mili ye matur nuwun menika wonten serat malih ngersakaken lagon Sisi Deman lan Gubuk Asmoro penyanyipun Mbak Tatin saking Pak Suprat Pucung. Oh iya ana dite 150 iya ya diwehke mesti potong pajak iki njur iki ya ana meneh ngersakaken lagon Gubuk Asmoro lan Podang Kuning ana dite 200 rame iki. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken Rondo Kempling kalian Fragmen Ketoprak menika Mbak Tatin ngersakaken wonten artanipun 100.000. Wah, kabeh anggere go duit ngene iki malah repot aku jane mboten sambeta duit. Nek mboten duit ngeten iki ora dituruti engko ya dadi dosa. Ning dituruti ra ulung meri. Kunggonmu 150 kok mbokmu 100. Gelut sik yo. Alah mah. Oh iya, sapa sing katuri jumeneng? Iki luwes iki aku tak kepareng nyuwun biantu karo panjenengane Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh iya, katuri jumeneng. Katuri jumeneng disambut Mbak Elisa Orkarus Alaso. Yo. Saya kenal kok saya orang ngajeni lho. Kan semakin kita udah berapa kali sih ketemu? Wah, ora hitungan, ora hitungan. Nah, kan ketemu terus. Sesuai saya akrab. Ha-ha. Sebagai partner. Heeh. Cari pacar. Heeh. Nah, sebagai pacar atau partner ya kan aku semakin deket ya, piye, Jung? Ha ning wong kene iki ngundang aku do, nuwun sewu Pak Dalang, Pak Jumbo.
Lah kan wong kene sebagai masyarakat yang nonton Pak Dalang. Ya kaya kepiye dadi sik karo aku muni ngepak kok piye? Iya kan iki kan le bayar awakmu. Lah aku sing bayar masyarakat ya aku ngene-ngene ro masyarakat. Sama kamu jum wae. Blai. Wah iki ciloko iki awakmu. Ya kan? Ya raju. Nah. Mbak Elisa, aku seneng lho. Sampeyan kuwi karena nggih viral. Iki sampeyan iki marabi sinden kuwi seprene dadi viral tenan. Iya, aku tadi udah langsung delok di chatting ya. Wah, diapresiasi karo netizen. Busiot. Iya. Busiot iki diapresiasi sama netizen jan pirang-pirang bengi tetep semangat. Waduh. Sing ngekeki jeneng wong sing kondang, ngamun terus kondang sisan. Lah ya ngono lho, makane kan tak sebut ngono lho, Jum. Wah, jan edan iki. Ya syukur-syukur mangayu bagya matur nuwun banget panjenengan rawuh rene. Ning panjenengan apa? Sik tak takon. Pripun? Mau lak ngandhakake sampeyan nek wah karena aku harus sampeyan iki wis kerep ketemu ping pira, ping pira. Iso hitung-hitung? Hitung-hitung sisa. Ping pira? Ping kletoso enten mboten nggih. Jajal, sampeyan iki wong wis masak Jawa. Ya nganggo mbayak, nganggo jari kaya ngono mestine nggo sanggul ya mesti Jawa kudu teles. Teles opo? Teles iku kudu apa? Basah, basah. Hah? Basah, aku enggak basah hari ini loh. Kuwi teles. Oh. Nek teles kuwi iso jegos. Oh, bisa. Bisa. Jegos. Pamane yo iso aku wis sinau basa Jawa. Heeh. Cerdas aku. Basa krama siji tekan pira, Jal? Apalno, wis. Siji tekan pira? Ayo sakarepe wis. Siji. Heeh. Kile, kale. Setung apa kromo apa biasa? Tunggal kromo. Oh, kromo. Iya, iya, iya. Setunggal. Kale. Heeh. Tiko. Terus. Si sekawan. Heeh. Gangsal. Terus. Gangsal nek enem kromone apa? Ha iya sak ngarepe ngerti apa ora kok. Enem apa? Enem ya enem. Loh, enem ra kromo ngoko enem. Nek 5, 6 bar 5 enem. Heeh. Enem apa kromone? Enem ya enem nek ora kena dikramake. Kromone kok ora iso dikramake. Loh, lah sing duwe basa Jawa kuwi kowe. Hah? Jadi karepe kowe nek enem apa? Lah ya apa ngono lho sing liyane diganti no. Oh, ayo gasal langkung setunggal. Oh, gasal langkung setunggal. Heeh. Oh, ngono carane. Berarti nek pitu gasal langkung kali. Heeh. Gasal langkung tiga. Gasal langkung sekawan, gasal langkung gangsal. Heeh. Ah, ngono. Ya saiki upamane upamane 10 pira? 10 gasal langkung gangsal. Sedoso. Berak konsisten tadi gangsal langkung setunggal. Nek iki arep 10 ya 5 tambah 5 ya gangsal langkung gangsal. Wah ning aku malah mumet nek omong-omong karo kowe. Piye to ngajari e? Eh ayo sing jake nek 10 iki sedoso. Doso. Sedoso. Sedoso. Nek 10 sedoso. Ya. Dua berarti nek 20 dua doso. Tiga doso. 10 dosa. Kalih dosa, kuwi kalih dosa. Oh iya, ding pakai kalih ding ya. Kalih dosa. Tapi nek 21 kalih dosa langkung setunggal. Ya selikur. Kok selikur? Likur punya siapa? Hah? Likur itu punya siapa? WEP itu kan wong biyen. Aku mah judek ngomong mikir kowe. Kalih sedoso. Kalih sedoso langkung setunggal. Kalih doso langkung setunggal. Kuwi selikur. Likure nggone sapa? Kan kabeh ana kancane. Pak Bayan, likur dhewe. Wonten Hansi mboten? Disiapke mawon. Oke, okay, oke, okay, fine, fine. 21 selikur. Berarti dua-duane 22. Tiga likur. Ora likur. Olo, kan enggak kalih likur. Ro iki kanggo loro. Ro likur. Ro likur, telu likur. Telu likur. Papat likur, papat likur, lima likur. Enem. Selawe. Lo ganti meneh selawe nggone sapa? Mo likur wis jupuk ngene wong. Wah, lawe nggone sapa? Iki kok aku kok dudang sepiange ketok goblok banget to iki sama aku.
Itu 25 ganti lagi. Udah beda ras itu. Oh, Selawe. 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 Selawe, Selawe 6. 6 likur. Kok likur meneh? Ah, 6 kan. Bar Selawe lho. Ya berarti Selawe 6, Selawe 7. Gitu lho. Ya kan? Iki kepiye ya? Anjuk, ndek go bodrek kok arek. Bodrek. Piye mu mejum tak goleke apa ya? Mbak Elisa. Kenapa kelopak lho, Jum? Mbak Elisa. Nah. Wah, matur nuwun. Piye iki nek ngantu-antu panjenengan wis rumangsa nganti cengklungen, mata walangen. Apa matane ada walange? Mata walangen iki ngantu-antu. Oh, menanti itu. Menanti, peribahasanya. Peribahasane moto walangen. Ngantu-antu tekane sampean. Kenapa kok walang kok ora laler apa-apa? Moto laler. Laler ngecoki gacokmu iki ora. Oh iya menurut nanti aku. Wis matur sembah nuwun sanget. Wah, aku tadi dateng wis sampe salim karo kabeh. Pokmen lagi duduk siji ana salim. Pokmen kalih dosa likur selawe iki mau wong akeh banget salim. Kayak setiap salim kabeh dong aturi ngunjuk mbak, ngunjuk mbak, ngunjuk mbak. Padahal kan gelasnya cetok sakmene ya. Lek ngangkon wong selawe, lek ngunjuk sakmene kiki, sakmene wong 10. Jadi kurang, aku bingung. Ngunjuk mbak, ngunjuk meneh, ngunjuk mbak kiki, ngunjuk meneh, ngunjuk mbak kiki, ngunjuk meneh. Nanti wong selawe likur aku ngunjuk. Kudu terus. Apa kowe nek nyikapi utawa kowe nek nampa dawuh wong Jawa kuwi aja kok ditampa lomba ngono kuwi. Oh gitu. Kudune ya ngunjuk nggih, nggih. Ora kok tuku aku ngunjuk, nggih, ngunjuk. Ha kok kaya rembo. Gonku kene tenagane rembo. Ngunjuk. Tadi aku juga recepan ning ngendi iki dina iki akeh banget ning ngendi ana merti dosa nang recepan. Recepan. Recepan ora recepan. Siapa orang, siapa semuanya enggak kenal aja suruh Binara wae. Mbak Binara. Oh ya, aku kesana Binara. Ngunjuk meneh, madang meneh. Keluar dikit, Binara Mbak Oce. Binara meneh, ngunjuk meneh, madang meneh, metu siting meneh. Pin lagi metu sikile wis Binara meneh. Aku kan Binara terus ya ning kene aku ngono. Kuwi mergo piyayi kene iki apian. Karo sapa-sapa iki mbok arep. Kan yo. Durung panuh. Seneng lho kalau di sini tuh. Heeh toh. Iya. Cedo warek aku, ya kan sebagai anak kos yang aku kesusahan makan setiap minggu tuh, ning kene iki wis cedo sesasi recep iki cedo warek iya, iya. Iya ta? Mulane Mbak Elisa, iki panjenengan ya ndongake karo piyayi kene, bisane piyayi kene iki do ketrima uripe. Kene iki mayoritas petani dan pedagang sayur keliling. Oh, pedagang eyek itu ta? Heeh, pedagang eyek. Wah, itu kuwi boloku. Kok boloku? Aku dulu jaman isih ingusan tongan dulu aku ndereke Pak Radio Harsono. Heeh. Nah, itu aku sih numpak motor ya nek wayangan. Oh, bali gengku koncoku wong-wong eyek. Makanya aku ki jadi PL. PL apa? PL tuh pemandu lagu. Enggak, bukan. Peyek lover. Oh. Peyek lover ya. Penggemar eyek lover. Oh ayo ya. Iya, soalnya nek aku ngantuk dari semangat koncone eyek kakek. Iya. Tuh nanti konvoy gitu banyak motor-motor yang ada itu toh. Aku kok bali arep bonceng eyek iso ra yo. Hah? Iso mlebu rombonge ngono. Mlebu yo. Sing baku didongake piye iki ne. Sing kakek ya. Mok cese iki kudu menata bahasa dengan baik. Dengan baik. Gek kulom sowan wonten mriki aceng mis sungsungaken pantongo kator panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh lan mersaninipun ringgit wacucalipun wacucal ki jumbuh menika mugi-mugi panjenengan ingkang rawuh sedaya diparingaken rejeki ingkang Gongsor. Gongsor. Ayo ana we ana matawe mata ya. Ya nek lak ya ora iso di utlarake kaya ngono. Gongsor iki lancar. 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 Ora loncor ya.
Lancar. Tetap lancar. Lancar. Iya, lancar rezeki kabeh diparingi dikelmat dikel. Heeh. Sing dodolan sayur mangkat bali yo entek sayure. Heeh. Ning yo enteke mergo payu. Payu, iya. Terus sing kote tanduran sayur yo paringi paringi subur sayure. Heeh. Payu larang. Payu larang. Amin amin. Wes ya. Ya, Mbak Elisa. Cih. Ah, krana kula panjenengan sakwise do bareng-bareng nyambut gawe iki saya suwi ya dikenal wong kono wong kono wong kono. Wah, iya. Mbok menawa ana salah siwijine kanca sing kula durung wanuh ning Mbak Elisa wanuh ing jroning pementasane kula kan panjenengan menika bebarengan tujuane namung nguri-uri kabudayan. Nguri-uri kabudayan. Gitu. Leres. Ha, menika panyuwunan-panyuwunan akeh banget. Niku ana podhang kuning mesti yo. Ya. Angger melu pak jumbuh podhang kuning terus yo. Ha monggo. Ha niku yo dituruti atau ora aku menika kewajiban. Kan ini harus wong ana detail. Podhang kuning. Tapi iki nuwun sewu. Okay. Iki sing ngersake lagu iki ngerti. Mbak Tatin, kita kandel-kandel itu. Loh. Aja omong Tatin, wong Tatin iki. Lah nek aku tuh enggak berani minta nek Mbak Tatin kan berani. Eh? Aku sekarang kerja samane karo Mbak Tatin. Aku kayak kok wani, apa kayak pemakelar apa kayak. Nah, aku kan enggak wani karo Pak Ju. Iki engko dicaosake. Neng iki apa perjalanan badhe ngaturake lagu sing sak mesti arep dicaosake lagu apa monggo sakersanine. Oh, nggih. Iki tok tampa ya. Ditampa? Iya, santai wae. Satu lagu. Tak baca. Ini udah dibaca tadi ya? Iya, tak waca ning tok waca meneh ya apik. Oh, udah. Sugeng dalu Mbak Elisa. Wah, yo engko aku kaya kayane kaya Pak Jumbo le ngenehi. Eh? Kaya kamu yang ngasih cetoinin lho Sugeng dalu Mbak Elisa gitu. Wah, ngerti omah ora mang tak beke. Nyuwun lagu Podang Kuning engkang dipun tembangaken. Oke, saking Pak Mujar. Mumpun di Pak Mujar. Wah, lo caket meriki lo. Ajeng nyanyi kalih kula mboten. Waduh, padahal mungkin mlebet YouTube lo niki. Oke. Okay. Mlebet apa? YouTube. YouTube iya. Oke. Oke di niki wau nggih wonten pamundutan okay. Dari via streaming dari Sobat Ngebiar. Wah. Dari Sobat Ngebiar. Ya, Sobat Ngebiar itu. Lagunya apa Mbak? Lagunya menika Sewindu. Sewindu? Ya. Wah iki kanca-kanca bebarengan garap nggih. Menika lagu dipun langgam. Nah, langgam Sewindu. Nganggo bawa nggih? Ngagem bawa. Nah, ngagem bawa. Menggah. Bawanya Pangkur Rinoso ya kan? Nggih, Pangkur Rinoso. Boten kesupen kok caosaken dateng adi kula penyanyipun Dik Edi. Ingkang lenggah wonten ing Klebutan nggih menika. Manteng wonten dalem kono ya nggih Auman. Kauman itu mana? Ya ini rejepan kayak gini. Oh, hah mana Mbak? Auman. Aum. Auman singa. Aum itu ya rejepan namanya Aum. Oh, rejep ini Aum. Aum. Oh iya iya iya, Auman. Oh, baru tahu aku.
ugi katur dateng kadang-kadang PWKS Jabodetabek. Weh, luar biasa. Halo, PWKS Jabodetabek. Cih, PWKS mriki onten mboten? Magelang wonten. Kalau penggemar Pak Jumuh namanya apa? Yaitu Pak JS itu. Pak JS? Apa itu JS? PKJS. PJKL, JGL, JBT. PKJS. JBT, apa? Apa? JBT kah? PKJS, JGLC. Angel banget. Bapak ini kudu angel. Gue tak dikenal, tak boleh jam-jum-jam-jum. Lo gak aja JL. PKJS, JGLC. PKJS, JGLC. JBL. JG. JGLCB. Orang yang kubi. Oh, apa itu jagong lincah, Bu? Oh, jagong lincah. Ya, ya, ya. Lincah ini gambarannya wong cilik. Wong cilik itu lincah. Kita tuh masyarakat kecil, itu rumongso nek lugu iki ming lincah. Oh iya. Ning nek gelem bersatu ngungkuli sing wong gogok ning gen sing warna-warna. Oh gitu. Enggak dong aku. Ora dong. Aja, aku yo ngarang kok iki. Oh iya. Yen wes rino mong seliramu tanolio tak enteni oh tak tresnani to tak tresnani lair ba ini Sawindu Sawindu dening Mbak Elisa ayo terus ngresake lagon iso diwicaoske iki jan lumangsa ayem seneng ya. Lila nanan
nyawang anggere Mbak Elisa nembang ini iki kaya ternyuh. Kenapa ternyuh? Kenapa menangis ya? Loh, ya ora nangis ning aku iki ternyuh bombong. Ngatasé ora wong Jawa wae kok karo budaya Jawa tresnane kaya ngono. Nah, leso menjiwai, ya ta? Ya muka-muka menginspirasi nah. Untuk yang muda-muda lainnya ben tresno karo budaya Jawa. Heeh. Nah, mula nek budaya Jawa kok arep ana sing musnahke, arep ana sing ya yang enggak suka. Iku ya yang enggak ya. Suka itu ya seharusnya ya kudu sadar diri dong. Iya. Iya ta? Betul. Pokoknya jangan membuat sesuatu yang memecah belah. Nah, nah karena budaya Jawa iki sing mempersatukan semua betul. Perbedaan agama apa wae, keyakinan apa wae disatukan karo wayang iki ya. Iya, tanpa pandang bulu seduluran. Betul. Ngono. Lanjut. Oke, ini poin dua. Sekaligus ngadek dua-dua sih, sekaligus. Oke, beres. Santai ayo, pirang-pirang ini. Loh, yus teko meneh. Apa meneh? Sal. Bisa dikersaknya busiot gitu. Oh, busiot. Wah, spesial ya. Panyunan busiot sepatus gelinding-gelinding. Waktu harta ini pun. Gelinding-gelinding ini maksudnya apa ya gini? Ini mengko, ke panyunan mengko. Oh, cip. Sembadani tak jereng wis aku apa anane transparan. Transparan ayo ngono kuwi dalang ki yo ngono kuwi yo. Iya. Hayo ta yo jum. Iya, iya ngono lho jum. Kayak iki aku bintang tamu karo aku ani muni jum. Ya kan anak muda zaman saiki ngono. Heeh. Yo nek kowe pamane tekan jum. Eh, yo ora apa-apa. Oh ya. Ya. Elisa or karus atak nyeluki or ngono eh. Or ya oleh ngono lho. Or ya apa bebas sing penting aku ke Pak Jumbo ya jum. Oh ya ya wis. Ayo so, ngene so. Walah so, so gak ngene ngono lho so. Oh ya. Terus. Terus. Aja alas lho, kaya alas hutan ya. Monggo lak ra genah kowe jane rusi kaya ngopo? Apa rus apa? Iki ana. Bocah wong wedok jenengane Rus. Wong wedok jenengane Mbak Iin lho. Oh. Omae dijer Mbak Iin jenengane Le Irus ning celukane Rus. Wong wonge top. Irus ya. Irus nama Irus. Iya. Wah keren ya. Ya oh ya lumayan. Itu berarti iso nggo goreng ya. Hah? Irus. Solet. Ya, niki minangkani podang kuning sampean ya. Podang kuning, heeh. Nek ora lek dipinangkani aku sak podang. Lah iya nanti namanya kotangan. Ya kan? Aku ora gelem kotangan soale. Kotangan piye? Kotangan. Kehutangan itu apa? Kotangan. Ya kan kotangan. Aku mau kotangan saiki ne. Kepotangan. Hah? Ora aja nganti wong iki kepotangan budi. Ketumpangan iki lho. Utangan utang. Heeh. Kau tambah utang tambahan kotangan. Ayo nek penyenar ora kotangan ya kena. Iya, aku pokoke saiki ra gelem kotangan. Ketek aku pokoke saiki ra gelem kotangan. Ora gelem kepotangan. Kotangan. Aku mohe kotangan. Wah. Yo. Nek nganggo tekan ora kotangan barang kuwi emang apa kotangan? Anek kaya sampean ngono upama ora kotangan barang kuwi rada nganu anek kae. Siapa? Ini mah utang terus. Hah? Ini utang terus. Apa ora kesalon kontrol? Ya niki ngagem bawa nggih. Ya kagak bawa. Ya kaya apa? Podang kuning iki, ratu podang kuning. Iya. Nadian wujud temong peksi.
golek isi pedang jenar ibu bunga hingga tiku waduh iki jan suaraku saking apike iki lho sik gampang iki sampe terhanyut-hanyut. Iya, kowe mau wis ngendika karo aku. Kowe ndak bintang tamune Denok Elisa ngene. Yeah. Nek karo kowe muni Denok. Denok ya. Nek sama Tatin? Sama Tatin ya menika ndak nganu adine Bambang sapa? Nganu Martin ngono ning aku. Mbak Martin. Kae jenenge udu Martin, Tatin aku ngono. Mbak Martin. Nyandeng bisa dadi tombo I'm not afraid.
jane iki. Iki sesuk aku celukane mesti Pak Jum.